트레저와 함께 달려 Ready for action let's go 추억 건물을 찾으러 눈에 가득했던 파도 넌 나를 보면 마치 넌 달콤한 두 눈에 가득했던 파도 넌 나를 보면 Ruang tamu. Iva asik dolanan game ing ponsele. Ganggu Dea sing lagi sinau. Iva, kok harapan metu omah, kok ket mau jalan HP. Kok sih mbak asik. Terus dina-dina dolanan HP, kapan terakhir metu omah? Menang sih mbak, rasa ganggu. Iva, aku ora apik, kok kudu aktivitas nang jaba dolan karo batir-batire, aja nang ngarep HP terus. Pak Maul melbu ing omah sawise balik kerja. Assalamualaikum. Hei, Iva, Dea, kau lagi ngomongkan apa? Nggih, Pak, iki Iva rak gelem metu omah dolan game terus. Iya, kau bosen tak, Pak? Buatan mbak asik nih pak. Iva, pas cuma gue dolanan HP to, kadang delakan mau game online nah HP, gue butuh dolan bareng-bareng karo kancane nang ngarep. Iya, di rumah ini kok. Ya, bapakku kan wis kerja masih sore, beli sore kuwi nggo biaya nih kok. Sekolah, nggo sinau, kok malah dolan HP terus. Mbok metu ke dolan karo batire. Iya pak. Putri teko ngunjungi umahe Iva. Iva langsung ngajak dolan game bareng. Iva, dalam kene pun dolan game bareng. Oke, ayo. Iva, aku gelem melu aku dolan ning jaba ora? Mbak lah asik aku dolanan game. Iva, aku ora gelem dolan karo aku dan ketemu kanca-kanca. Engko mbak asik iki, mongko aku nusul. Ayu teko ngunjungi Dea. Assalamualaikum, Dea. Dea, dolan game bareng yuk. Aku lagi ngamuk, Iva. Asik dolanan HP terus, aku pengen ngajak Dewi metu, tapi Dewi kira belum. Iya emang Iva wis kecanduan game banget. Aku ngerti cara ninggalkan kecanduan Iva. Ayu ngomong bisik-bisik karo Dea. Wong loro ngerencanakna sesuatu. Ayu lan Dea ngajak Iva lan Putri podo dolanan game bareng. Tapi Ayu sengaja gawe game dadi angel. Mbak Ayu kok kowe kalahan banget sih dadi marai angel. Iva, aku rasa seneng dolanan game sing angel-angel ngene. Tenang Putri, aku duwe ide sing seru maning. Mending kayaknya dolan petak umpet bae. Ya. Ayo. Iva, Putri, Ayu lan Dea dolanan petak umpet ing jaba bareng-bareng. Pimpa alayung gambreng. Lho kok pada ulang lo? Pimpa alayung gambreng. Lah, kita hitung tangan 5 ya. 1, loro, 3, 4, 5. Wes sarung ya. Wes. Hujan kedompatan nanti ya. Ini nangnya anak deh. Wah, loh, para anak. Putri, benar. Lah. Putri, Dea lan Ayu dolanan petak umpet ngasi sore. Wah, seru juga ternyata ya dolanan jabat, dolan petak umpet. Iyanya juga seru.
Iva, saiki kowe luwih keton sumringah ya. Iya mbak, aku sadar ternyata dolanan jambal lebih asik ketimbang dolanan game. Iva lan Dea lagi lenggah ing ruang tamu. Iva katon luwih tenang lan fokus ing buku. Iva, aku salah jalan gimana? Orang mbak, saya aku sadar aku pengen luwih akeh aktivitas ning jabat dolan karo kanca-kancane sinau sing tekun sregep. Aku seneng ngrungokne. Pak Maul lan Bu Nadia melu lenggah ing ruang tamu. Oke, Iva, kowe ora dolan gimana, Mbak? Buatan mbak, seniki kula pengen luwih akeh aktivitas ning jabat kali rencang-rencang. Ya syukurlah nek kaya kowe sadar. Nah ya apik Iva, aku seneng ngrungokane dolanan ponsel kuwi ora apik untuk kesehatan. Apane kowe ikut sekolah, senone dadi ora fokus. Ya tak ngomongi, kowe dolanan game oleh, tapi kok juga kudu berinteraksi karo wong-wong nang sekitar iku. Iki kowe carane. Nggih Pak, Bu. Ya, bisa baik. Sore iki Ayu, Dea, Iva lan Putri dolanan engklek ing jaba. Enak ya dolan engklek bareng-bareng. Iya, kan udah seneng jalan bareng-bareng. Kamu soalnya aku sadar konser maning. Orang mbak, aku sadar udah luwih manfaat dan bersosialisasi karo orang sekitar. Amanat saka sandiwara kasebut yaiku wong urip kudu padha sadar yen urip iki luwih ayem lan bermakna yen dhewek orang gantung ing ponsel lan bisa ngrasakake keapikan alam lan kebersamaan karo wong-wong sing dhewek tresnani.